pagi Sri. Ya. Selamat pagi. Yo. Mas Anang munggah Mas Anang. Panggah kuwi gathukane ya. Lho yono, kopel lo. Nek mau limbukan manak ki apa ya Sri karo Nanang sik tak golekne singkatan. Yo. Kesenengan Nanang ket mau WA wi. Sik tak goleke singkatan Nanang karo Sri. Nangis iya. Lagi le domongi ya. Nangis Nanang Sri. Grantes pokoke. Ya, nyekel mic. Apa iki sing ngeterne cemplan apa? Oh yoga. Ayo. Cekel Mas, cekel. Ya, Gua keliru nyekel tanganmu. Ya. Kayak gombal lah ya. Aku kok. Ya, ya. Selamat pagi Mas Nanang. Selamat pagi Mas Akbar. Alhamdulillah panjenengan mboten ngantuk cik melek ya. Peh niki wau ya rada setengah liyer-liyer. Kalih ngelamun Sri niku. Ning bareng Sri tak unggahke Padang ya, Mas. Oh, langsung melek. Langsung. Langsung mulai biar. Langsung biar. Basa Malang, sipel. Sipil, Tenang, sipel, sisil. Si. Oh, nang kono kok ya. Oh, alah. Weh kok ya rohno. Roh. Lah wong Sri nang kene roh kok. Sri itu masuk kriteriamu ya Mas Nanang ya? Peh tenan mbuh ngopo. Bodine Sri piye bodine? Aku arep Nek bocah mbok rasane, nyun sewu. Wis, Menurut insting. Oh, wis gak iso membayangkan pokoknya ning ati kuwi cocok carane. Kacek sitheng nek ora Sri. Oh, ndak oke. Nyo. Tunggu tanggal mainnya. Belum waktunya. Tak rekam marban ya. Oh iya. Sus anu, bawanana Mas Nanang. Nggih, napa niki Nyering pelok tawang napa bisa? Slendro? Nyering Saged. tawang. Ya, nyering tawang. Karo dihidupkan suasananya loh. Bah tenan iki Meng Sri sampe nunggahne aku langsung melek langsung sak. Yo rasa Iya, bulan Mas. baleni melek-meleke. Jajan komplit ngisor dhuwur melek dadine ndak. Apa kuwi? Mripat, Mas. Dek ini baru WA-ne sinden-sinden toh Dek ini. Kok tahu sayang? Iya. Aku roh. Sing ngejak duet. Cium. Kok tahu sayang? Ngejak duet Rita Kasmoro sapa Dek ini? Kok tahu sayang? Roh aku. Ngono ki aja cemburu to, Sri. Aku roh Dek ini baru WA sapa ayo duet Rita Kasmoro. Kok tahu sayang? Wih lo, kamu masuk live streamingnya Mbak Manohara itu loh. Saya tahu. Cium-ciummu. Jan kepara nyoto. Alah, aku ngono nek dadi wong lanang kok ora wani ngambung nih apa rugi ya. Rugi. Mas, ya? Heeh, ora kita kecup-kecup. Tenan lho ya. Oh iya. Live TikTok apa IG Mbak Mano? Oh, TikTok. TikTok. Jangan lupa punya Mbak Manohara akun Rasa, Mbak. TikToknya di follow. Rasa mbok omongne. Ya ora Kowe kok ora ngono. mulu aku no. Wis yo, nggonku nanang merem. Wis, oh iso. Mulai kok iso entuk nomornya sinden-sinden kondi to Mas? Lah iya jane kondi. Sing maringi nomor kuwi sinten? Entuk Tak nomor. dukunke. Ya kok iso entuk nomornya Oh, saya aku roh. sinden-sinden. Aku roh, Sri. Kondi. Sopo? Ketoke tris. Lah ngopo Pak Tris? Ora ya. Keliru. Siap. Heeh. Oh, Deni. Ora. Deni kayak mafia lho. Ora. Mbak Mano, Halo. aku angger jagoan ngopi karo Mas Deni ki mesti Iya, Mas. ditakoni. Sing dibahas aku, Mas. Sesuk bintang tamune sapa? Nek sesuk ning Bulak Mojo tanggal 5 Mbak Manohara. Kese tekok elek enek Mbak Mesti Manohara. aku nek gemes. bintang tamune kuwi mesti dientekne. Mesti wedi ngono lho maksudku. Iya, Pak Era. Gemuan. Ora kok ngono lah ditekne terus aku dincrok-crok tabuhku kethuk bareng dicekeli aku ya suwe-suwe malah wedi to aku. Sik to apa to? Ki omong Ki apa to ya? Ngomong to, Mas. Oh iya. Tabuh iso dincrot-crot barang lho. Ki apa jare cah ki? Walah ngono kae engko tak DM to pas. Wis ndang nyanyi tak tuwa. Nyanyi dong, gak. Iya iya sayang. Debek, meh kenaan lho wi mau. Ora apa-apa nek nggur gandengan. Yen ning tawang Ya. ana lintang. Iya. Aku wis kadung gak kuat ya. Dicekel tangane to nang ning adikmu ini dicekel tangane jajal. Esok penebas tabrata di model gini ya, anune beskape. Nggih. Ini terus katoke jin.
Siap, saya setuju. Oh, apik gitu. Ayo nang tangane pesek didemek nah ya kuwi. Ayo tak Demek. dihidupkan suasanane mau gandrung. Cah ayu aku Didemek tangane. ngan. Nah. Ora. Teni. Oh, saya Mas, aku roh. Nyapa oh? Nanang golek sinyal. Oh iya lho seninya kene. Ya roh bae. Ya. Lah mbok kira ora roh apa wis iki yo ngenyek. Lho yo. Marang mega Iya. ing angkasa. Sri, ngono iki muni to. Mas Nanang ngono. Mas Nanang, Iya sayang. Umpama aku kembange kowe dadi apane ngono lho, Sri. upama aku kembange, kowe dadi apane? Peh aku lek kon dadi tawon ya gelem. Lho kok iso tawon? Ya aku lek ngentupno po. Weh. Jan. Iso ngentup to, Mas? Upama aku dadi kompor. Lah kuwi lho nek ra Upama aku percaya. iso dadi Kuwi nek gak percaya tope teles lho, San. Wo aku kepara nyoto. Upama aku dadi kompor. upama aku dadi kompor, Aku wajane no. Kok iso wajan? kok iso wajan? Lah perune aku iso numpangi dirimu. Wede. Kayak isa. Upamane aku dadi ambulan. Upama aku dadi ambulan? Oh aku sopire. Lah mayite sapa? Lah sopire aku kok iki. Ora iso mayite ayo sing ngomong. Roh ya. Aku sopire. Iso rayaan. Ora apa-apa, Mas. Aku mayite ora apa-apa. Engko aku mayit, aku tangi nekek sopire. Ora masalah mbok tekek wong demit anu ngedeni wong picek ya kisinan demite. Kisinan. Mbak Mano. Kok iso iki dadi ambulan iki dadi sopire lho. Lah iya. Boyo, lha ora anu no mayite mati pindho kok. Malahan ceklak-lakan kok. Yo. Aduh, duh. Sun takon war taning reki. Saking Cianjur juga memantau. Nggih sugeng wungon. Mas Waris Sugiono niki wau nggih nyimak. Pak Lasiman. Nggih, Pak Lasiman weh selalu menyimak. Umpama kowe duwe bojo Sri tenan kelakon mbok apane nang. Nah, kuwi lho. Wes aku sarungan terus ah, ndak leren. Bayu sarungan Lah nyapa kok terus. sarungan terus. Wes non-stop 24 jam. Lah Allahu nyapa? Akbar. Astagfirullahaladzim. Nah, iki ditekoni tenanan kok. sarungan Sarungan iki mergane Arep salat. ngopo kok sarungan? Kok Sholat 24 terus. jam ini apa? Salat terus. Yo tandeng gawe to, Mas. Ya Allah, lara nyambut gawe berarti nek sarungan terus. Ya nyambut gawe lek awan ku paling mari awan jam 12 awan kae engko istirahat ku langsung sarungan ae. Ini Bah. Kowe iki nang kowe iki wis dikai kekurangan kok malah kurang ajar. lho, ora lek pripun to, pripun? Itu kebutuhan manusia ya Mas Nanang. Lah lek pun Ini wis loh Mas Nanang tak warai. nggih. Kamu itu harus privat dulu kepada Mbak Manohara. Ya. Belajarnya kudu karo Mbak Manu sih. Ayo sarungan sik ndangake. Ya ampun teng mriki. Gede gayane lho. Ayo apa ya? Oh, tabuh ketok spesial. Wong lanang kuwi wajib Nah. bekerja keras. Nah. Yen sampean bekerja keras entuk duit akeh kena dienggo ngayani wong wedok. Niku pasti kebutuhan hidup niku sebagai rumah tangga lah leres Lah niku. nek wong rumah tangga kok kur cinta-cintaan tok cinta-cintaan. Wah, kan lah nggih dipakani kaliren. apa? Kaliren mengke. Nek aku penting duitnya oke Mas, nek ra duwe duit aku moh. Oh, Duh, apapun roh, yang roh. terjadi pokoknya Roh, tetap roh, Mas Nanang. tak usahane. Rong-rong apa? Duitnya oke. Lemahe. Wow. Pilih bar tuku lemah ya. Sak anu sak-sak. Geringo nguruk tok. Aduh. Der nek iki. Mas Akbar ki kok ya. Bar tuku lemah tenan lho Dek. Oh iya ta? Sak pikep ya Mas. Betul. Gue nguruk ngarepan. Ayo. Tak dongakne muga-muga Sri kowe langgeng karo Nanang ya. Moh aja to. Apa Langgeng. ora gelem tak rudo paripeksa. Langgeng les seduluran ngono maksudnya. Langgeng seduluran. Walah yo aku malah nangis kok seduluran. Lah kaya wong sawah. Wes aja gendra-gendrang Mas. Cintaku ati tolak ya. Mas ceblok lho, Mas ceblok lho. Ora. Ceblok wi lho.
Aja obeh tak pendem kowe. Aku nelongso aku ya. Ayo tangisan tengah. Ayo terus. Yo, cinta itu tidak perlu dipaksakan. Nah. Ya, betul. Cinta itu buta. Buta ya kayak sing nyekel mic iki. Iya. Ayo. Janji kowe eling sumedhot ras ing tias ingsun. Ngono dicekel tangane to, Nang. Aku takut wedi lek kleru. Ora, ndang to. Lah, jajal. bareng cekel tangane to Mbak Sri. Ayo to Iki kita ya, ngono. Nang. Ayo to. Ya. Kuwi lho berharap iki lho Mbak Sri lho. Oke. Ndang kudu ngono profesional. Wong-wong ki nyapa to dhewean ki. Gandengi ngene kok ngene nutul jenenge. Heeh. Kuwi jenenge nyonggok. Nimas ingsun brasot. Aku Di ling-ling. Lah kok iso dikaya bocah ngene. Mbok kira bayek Gila, gila, kuwi bayek. Kowe iki duet ki mesra-mesraan. Ayo, ge. Sinaksenan bumi langit. Anu to ki. Oh, medun ki cahe mesti. Cemplon medun. Lah kae. Oh, lah kae ya. Apa karo cemplon, apa karo cemplon? Upama Mbak Sri, Nggih. upama wong sak donya sing lanang nggur loro, Mas lanang karo cemplon kuwi milih ndi? Aku mending ora, Mas. Bah ngono. Kewajibane wonge rabi lho. Iya, tapi mending gak apa-apa jomblo seumur hidup. Beliane welek-elek ya Sri ya. Lah iya mbok pilihno sing rada apik. Sapa ngono? Lah cemplone ora rapi ta? Ya Banci no. apik. Wong cemplon iki yo ganteng ki rasaku. Iku adikku, sak adikku. Wong karo aku yang ganteng cemplon lho malah. Wis ngene Sri, umpama sak donya ki eneke kur cemplon Nanang karo Herwe milih sapa? Lah wis. Ora pilihane mah aku ora iso jawab. Wis jawab. Momo aja ngono ah. Karo pilihan kepapat wis, enek pilihan tambane. Apa? Mati selamat. Pilih Pakde Slamet no. Soale warisane kok akeh. Sembrono. Lah kok duwite nek dikene aku kabeh, lemah omah. Yo Kok Sri ki berharap bae. warisane? Wah, Sri ki bae wah. kami donyanen. Jebule kaya ngono. Lah yo yo pilih Pak Slamet aku sing wis Wah, mapan. Digambang udelmu lho Minggo. Walah. Tak rewangi aku awan raro awan bengi raro bengi jebul we. Kenyataan. Blenjene janji arek aku. Alah mbok wis ayo. Ayo. Sri. Nduk Sri, Nggih. rungokno. Bondo donya kuwi ora kena digoleki ya, Nduk. Ah, Ora lho. digawa mati. Betul. Nduk, kowe kok iso malah bojone wong wae ngrusak pager ayu. Lah pilihane kuwi milih iki Ya aku. pager sing elek akeh kok pager ayu. Lah iya. Ya ayo Mas Nanang neh. Lho neh. Tangi sing tias. Terakhir to ki, lirik Goceki terakhir. Nggih. tangane, goceki tangane. Lirik terakhir kudu bareng. Nah, Oh, ngaten. Nek cengkoke ndak padha takon baleni sak padha-padhane. tokne bareng nang. Siap. Siap. Tokno bareng. Iya. Ayo nek bareng. Yo. Tangi sing tias. Nganteni padang bulan. Tepuk tangan pasangan yang serasi. Saya doakan semoga cepat hamil ya Mbak Sri. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Masaku. Kok baper to Mas Herman Ian? Sakno ya, sak bait ya. Nggih. Kok aku tuntunan Sri ya, kuwi rada anu HP ku ning kono ndak Ya ya, lho rene mah wis dituntun juga. Aku lek aku wis nuntun moh. Ayo langgam wong ayo. Ayo. Coba kayak apa? Ya. Ya. Ya, ya. Yen ning tawango no lintang
lintang-lintang ing kamar tresnaku sundul ya ati Dek semono janjiku Pas. Duet fenomenal ini. Yo. Terus FYP tenang. Nangis, pasangan nangis. Yo. Yuk. yen ning tawangan ana lintang cahayu rungokno tangising ati dinarung swaraning ratri nganteni bulan dadari MC Mas Lanang, atur para warga. ugi katur dumateng warga masyarakat ingkang tasih uwungan Weru Bulak Moco. warga masyarakat Weru sedaya kemawon ugi ingkang wonten live streaming Asta Pratame. Asta Brata Media Sugeng Wungon janji-janji aku eling cahayu rungokno tangising ati lintang-lintang tresnaku sundul yati Entek nih. yen ning tawangan ana lintang cahayu rungokno swaraning ati narung swaraning ati lintang mulan
Tepuk Tepuk tangan untuk Mas Nana. Terima kasih Mbak Sri Ada Basak wong sedikit ayu. buat tukang rokok sama kopi. Oh nggih, Ya. Mas Mas Nanang, Abang. kok Mas Nanang, Mbak Sri. Iya. Aku sing bagian ngekekno ning Mas Nana. Iya no. Ya engko sesuk dirimu tak jak nyate, engko tak gonceng ngono sih. Dijak nyate. Wis to njaluk Sik. apa ae bakal tak turut. Kok sampean Dijak romantismen to? Dijak makan sate po nyate. Tak jak maem sate sing gonceng kok aku. Piye, arep bunuh diri Sri. Wis to paribasane nek kanggo Sri waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarto rembulan bakal tak sembadani wong. Lah omong kok dhuwur meneh kaya njungkel lho. Lah ya Mas Aku- niki amit nggih. Siap sayang. Wes Mas monggo. Terima kasih Mah ya. Mama Lah, kok gedang. malah- Mama malah- gedang lho. Ya Allah Kok nggih. malah sing wedok to sing nyangoni sing lanang. Lah pripun to? Berarti wong wedok iki saiki usume torok ya, Mas. Torok. Betul. Sampean per yo ngono to, Mbak? Kok tiru-tiru banci. Kados kok ngaten to. Anu Mas Yoga. Nggih, Mas sembah Semplon, nuwun. Mas Semplon, Mas Semplon. Wong sing ning kono Mas Semplon Nggih, sing bantu ya. sembah Mas. nuwun Mas. Asisten 50. Bayari. Aja mudun sih, aku Ben tak mudun munggah. yo ngono ben lho. to.